Bismillahirrahmanirrahim. Baik, kita teruskan pengajian kitab wasoyanya Ad-Darsu Al-Hadi Asyarah. Nyoret ya, biasa nyoret, kalau wasanya nyoret. Ad-Darsu Al-Hadi Asyarah utawi pelajaran kang kaping 12 fi adabi al-ibadati wa adabil masajid iku tetap ing dalam adab ibadah dan adab ning sakehe masjid. Jadi bab yang ke-11 menerangkan tentang adab ibadah seorang santri, murid, ya bunaya, anak, wa adabil masajid dan moral ketika masuk masjid. Iyaka wadilah sopo andika wa tafrito semertane obrot wa ma'iyah karena sejatuh setelah simpil amr iyaka fi ibadati rabbika ing dalam ibadahe ning pangerane andika. Fa innahu maka setuhune Allah yaqulu iku berfirman Allah fi kitabihi al-azizi ing dalam kitab Allah kang maha agung kang maha mulia wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun wa ma khalaqlan orang menciptakan isun Allah al jinna ing jin wal insanan manusia illa angin liya'buduni darpon yen nyembah sapa kabehan manusia dan jin ni mutakalim ni ing isun. Ma uridu minhum min rizkin wa ma uridu ayut'imuni innallaha huwa ar-razzaqu dzul quwwatil matin. Orang ngarapakan sapa isun minhum kata Allah minhum saking kabehan jin dan manusia min rizkin saking rizki wa ma uridu lan orang ngarapakan sapa isun ayut'imuni ing nyenta nguwehi mangan sapa kabeh nas ni ing isun innallaha sesungguhne Allah huwa iku utai Allah ar-razzaqu iku akeh maha memberikan rezeki dzul quwwati kang enduweni power al-matini kang kokoh. Ya bunaya wahai anak lanang cilik isun kun harison jadilah sapa andika harison iku orang yang semangat loba ala ada isolati ing atase nakanene salat al-mafrudati yang difardukan fi waqtiha ing dalam waktune salatil mafruḍah ma'al jama'ati sertane berjamaah. Jadilah engkau orang yang semangat ketika melaksanakan sholat fardu di dalam waktunya berjamaah. Fa idza iktaraba al-waqtu fabadir ilal wudu'i. Maka tatkalane parat apa waktu telah mendekati apa waktu sholat fabadir maka otewelah maka cepet-cepetlah andika ilal wudu'i maring wudu. Fala tuzahim ahadan fi tariqika. Dan aja berdesak-desakan andika ahadan ing wong suwiji fi tariqika ing dalam jalane andika wala tusrif dan aja obrot sapa andika atau boros sapa andika fi istimalil ma'i ing dalam menggunakan air. Jadi ketika wudu menggunakan air jangan berlebih-lebihan. Fa idza dakhala al-waqtu mangka tatkalane masuk al-waqtu apa waktu wa adzana al-muadzinu lan adzan sapa muadzin fastaqbilal qiblata. Maka menghadaplah sapa andika al-qiblata ing menghadap kiblat wa sholli sunnatal qabliyah dan salatlah sapa andika ing sunnah qabliyah. Mungkin ba'di qabliyah juhur, qabliyah asar, qabliyah subuh dan qabliyah yang lain qabliyah yang muakkad. Yang muakkad itu qabliyah juhur, qabliyah maghrib dan bukan qabliyah maghrib enggak ada qabliyahnya asar, juhur lalu kemudian subuh. Wajlis bisakinatin wa waqarin hatta tuqama as-salatu fasalli ma'al jama'ah bi khusu'in wa khudu'in. Dan dodoklah sapa andika bisakinatin dengan wa waqarin dengan STW santai wae tenang hatta tuqama as-salatu sehingga neden laksanakan apa salat. Fasalli mangka salatlah sapa andika ma'al jama'ati sertane jamaah bi khusu'in dengan salat dengan khusu wa khudu'in lan DP. Wa'lam lan urula sapa andika annaka ing setune andika fi halis salati ing dalam tingkah salat tunaji iku bermunajat sapa andika Rabbaka ing Tuhane andika wa ang tawaqifun hale utawi andika iku wong kang mandeg bena yadaihi ing dalam hadapane Allah. Fa iyyaka mangka wunilah sapa andika wa hawajisa syaitani semertane tipu daya atau bisikan-bisikan setan. Wa iyat kalan udila sapa andika wa tadahuka sertane tertawa fi hadrati maulaka ing dalam hadirat ning pangerane andika. Jadi jangan sampai tertawa ketika kita masuk masjid sedang ibadah.
Wa iya kalam lila sapa andika wastigal qalbi sertane sibuke hati bigeri munajati rahmani kelan munajat ning Allah kang maha pengasih. Lanjut, ini tata krama ketika kita beribadah ya. Ya bunaya wahai anak lanang cilik isun, idza faragta minas sholati al-mafrudati fasholli sunnatal al-ba'diyah. Takalane sampun pragat sapa andika saking salat al-mafrudati yang diwajibkan sesudah salat fardu, fasholli sunnatal ba'diyah maka salatlah sapa andika ing salat sunnah ba'diyah. Jadi ketika beres salat fardu maka diselesaikan dengan salat ba'diyah. Bahkan sholat qobliyah itu, tadi itu sholat qobliyah bisa diakhirkan. Jadi sholat qobliyah itu bisa diakhirkan ke tempat ba'diyah. Itu uniknya sholat qobliyah, itu ada di Fathul Muin keterangannya. Wad'u Allah bima tayassara min sholihid da'awat. Dan ninggalakanlah sapa andika dan berdoalah sapa andika Allah ing Allah bima tayassara kelawan barang kang nerima mudah ieu barang min sholihid da'awat saking kemaslahatan sakeh doa-doa. Habis salat berdoa. Wastaghfir rabbaka katsiran lan membaca istighfarlah sapa andika rabbaka ing Tuhane andika katsiran hale akeh. Was'alhu lan mintalah sapa andika hu ing Allah hu ing Rabb al-Fatha ing terbuka hatinya, terbuka pemikirannya, terbuka rezekinya, terbuka diberikan solusinya. Fa innahu huwal fatahul alim karena setuhune Allah wa iku utawi Allah al fatahu iku zat kang maha membuka al alimu tur kang maha mengetahui. Ya bunaya wahai anak lanang cilik isun ini stata'ta an la tajlisa fil masjidi wa illa wa anta ala wudu'in faf'al fa innal masajida buyutullahi wa laysa minal adabi an tadkhula baita rabbika wa anta ghairu radi istidadin li ibadatihi. Lamun tak mampu sapa andika ingin tak ora dodok sapa andika fil masjid ing dalam masjid illa kecuali wa antaran utawi andika ala wuduin iku ing atase berwudu faf'al mangka migawelah sapa andika ketika engkau mampu an la tajlisa engkau tidak duduk di masjid, tak mampu duduk di masjid akan tetapi kecuali engkau dalam keadaan wudu gitu, maka kerjakanlah sholat. Fa innal masajida karena satune sake masjid buyutullahi iku sake umah Allah walaisalan ora ana minal adabi iku saking adab antadakhula utawi yen ta masuk sapa andika baita rabbika ing rumah ini Tuhane andika. Jadi kalau misalnya engkau nggak mampu duduk di masjid, padahal engkau dalam keadaan wudu ya sholat aja gitu maksudnya. Baita rabbika ing umahe andika wa angtalan utawi andika ala ghairi istidadin iku ing atase ora siap-siap li ibadatihi kedua ibadah ning Allah. Berarti kamu tidak memiliki adab ketika kamu masuk rumah Allah tapi kamu tidak siap-siap ibadah. Ya bunaya wahai anak lanang cilik isun inna amatal muslimina yang duruna ila talabatul ilmi asyarifi nadhara al-ihtiram. Sesungguhnya setuhune umumnya wong muslim kabeh yang tadiru iku ning ali sapa kabehan muslim ila talabatul ilmi maring pencari ilmu asyarifi kang mulia. Jadi orang-orang masyarakat umumnya melihat para santri gitu kan, nadharul ihtirami melihat ning ali dengan mulia. Wa yastaqdimuna mengagungkan sapa kabeh amatul muslim masyarakat yang ada di rumah kula sagiratin ing saban-saban cilik taqau kang tumibe sapa andika minhum saking kabehan amatul muslim. Fa iyyaka mangka wadilah sapa andika ya bunaya wahai anak lanang cilik isun antusallita ingenta muasani sapa andika alsinnatal amati ala nafsika ing sakeh lisan wong kang umum ala nafsika ing atase dirine andika latar sautaka fil masjid aja mengangkat sapa andika ing suarane andika fil masjid ing dalam masjid fa inna dzalika minal ami qabihun angka setuhune mungkonon mengangkat suaramu di dalam masjid minal ami saking wong kang umum qabihun saking wong kang umum qabihun iku perbuatan yang sangat jelek atau tercela.
Wahwalan utawi dalik min talabatil ilmi asyarif saking pencari ilmu kang mulia akbahu iku luwih jelek apalagi santri ketika dia mengangkat suaranya berisik di depan masjid. Nah itu apalagi santri itu lebih jelek. Kalau orang umum ya qabih, tapi kalau santri lebih jelek wa asyadulan lebih sangat nukron arah kemungkarane. Wala tukhasim dan aja papadon andika ahadan iwang siwiji min ikhwanika saking sakeh dulure andika. Wala tuna'jihu lan aja nyopot sapa andika hu ing ahad wala tudayik ala muslimin. Dan aja nyempitaken sapa andika ing atase wong muslim yuridu kang ngarapaken iya muslim ayat ta'abbada ingin ta beribadah sapa muslim fi baiti maulahu ing dalam umahe tuhane si muslim. Ya bunaya wahai anak lanang cilik isun innal amiya idza dakhala al masjidah fal ajdaru bika wa bihi ayat ta'allama minka al adaba wal khusyu'a. Setuhune wong kang umum idza dakhala iku tatkalane manjing sapa ami al masjidah ing masjid. Fal ajdaru mangka iku luwih pantut bika kelawan andika wabihilan kelawan amia ayat ta'allama ing yentah belajar sapa ami minka saking andika al adaba ing adab wal khusu alan khusu. Jadi santri itu buat tontonan buat orang yang umum yang awam. La antusia al adaba ora yenta gawe ala sapa andika al adaba ing adab fayatau wala mangka maling sapa am nushaka ing nasihate andika wa irsyada kalan petunjuke andika. Pokoknya santri mah kalau ning omah ku dipercaya baik sampai-sampai orang umum ge ngelihatnya dengan adab, dengan khusyuk. Kemudian ketika kamu menasehati mereka fokus gitu. Makanya kamu jangan sampai berbuat yang perbuatan jelek. Kaya bunaya wahai anak lanang cilik isun la tudayyi aja ngincirakan andika syarafal ilmi ing kemuliaan ilmu bisiatil adabi kelawan jeleke adab fi buyutillahi ta'ala ing dalam sake umat Allah ta'ala. Wala tusallit lan aja nguasani sapa andika alsinatal amati ing sake lisane wong umum ala ikhwanika ing atase dulure sakehe andika. Ing atase sake dulure andika. Wa idza ra'aita tatkala ning ali sapa andika bi ahadil musallina ing dalam salah suwijine wong kang salat kabeh sayan ing suwiji-wiji takrahu kang sengit sapa andika hu ing se fa'amil hukman kami gawe sapa andika hu ing se bil ihsani kelawan kebaikan wa lutfilan alus. Wa idza syi'ta lan tatkala kersa sapa andika antursidahu ing entang wahai petunjuk andika hu ing ahad ing si wong ila hukmin syar'iyyin maring hukum kang berbangsa syariat fala tudallit mangka aja ngobani andika alaihi ngatas ahad al qaula ing ucapan tuh. Jika masyarakat kita meminta jawaban wa idza syi'ta antursidahu ila hukmin syar'iyyin maka menanyakan tentang masalah agama kalau bisa kita memberikan yang mudah-mudah saja jawabannya, jangan terlalu ngoyo. Walatun nafirhu minnatafaquhi fiddin dan aja melayu sapa andi kau ing saking pemahaman ing dalam agama. Allahu yahdi may yasha'u ila siratal mustaqim dan utai Allah iku muwahi petunjuk Allah man ing wong yasha'u kang kersa ieu Allah ila siratal mustaqim maring jalan kang lurus. Seperti itu wallahu a'lam bishawab. Nanti dilanjutkan lagi ada 11.